Wilujeng amirsani lenggih para putra putri restu budaya. Ayo nduk Tia sing ati-ati ngger cah ayu. Mas, minta bantuannya Mas Gayen. Dik Tia untuk jalanannya di tolong Dik Tia. Hae. Ho ah. Hae. Op. Prayen longger sing ati-ati restu budaya Turangga Putri Alinman. Wah, kaya mangkene kaprigelane nggih. Ayo, nger sing ati-ati yo nger. Oh. Yeah. Oh. Wah. Hae. Yeah. Yo. Ya. Hop. Jos. Yang Siti. Solae anuju prana wiwit sonder sajake ngeleter awit sukarana kang para miyarsa sonder ngeleyang kumleyang ing awang-awang Sekesek goyang Siti. Sekesek goyang Siti. Asik restu budaya. Hey. Yo. Winur Sita solae anuju prana wiwit sonder sajake ngeleter awit sukarana kang para miyarsa sonder ngelegan kumlegan ing awang-awang goyah-goyah goyang Siti. Sekesek goyang Siti.
Yeah, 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 hey, hey. Ya, ya. Ora sita solai anuju prana wiwit sonke saja ing lete awit sukarana kang para miyarsa sonder engel dan kumledang awan-awan. Ayo kanca ayahi karyaning praja kene gugur gunung kandang gawe sayur rukun bebarengan karo kancane bela lan lagawa kanggo moyakin negor siji loro telu papat maju papat dielang-elongake ben inggalaran bumi kolobis kontol baris kolobis kontol baris kolobis kontol baris kolobis kontol baris kira sing ati-ati kira para sing kandi cilik katon jejer tarik-tarik kadya dene kontol baris pan wah hop siji sanding lan sijine kadya dene kontol kang hamanebo wah hoi hop bo ya hop jos so ah oh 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 he ya ho ho oh yo yo ho just lo ya yo up ya oh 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 Restu Budaya lolo up
Dalanane dhewe restu budaya. Sayang, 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 akeh priya nandang wuyung sayekti kena kanggo tulodo gendes lowas ana dibusana. Sayang, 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 akeh priya nandang wuyung sayekti kena kanggo tulodo gendes lowas anget dibusana. Op. Digoyang asik digoyang yuk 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 ayo kan oh ya restu budaya oh hey jos yo mlebu lho yo ayo Pak Tris wah yo Mas ayo Nduk sing prayitna restu budaya hey Hosa lo yo opla hey hey yo lo
ho ya ha ho a ha ho ya ha ho ya he oh he oh he Gogon. Gogon. Ayo gol. Ya. Digoyang asik opla ye Uun. Goyange Uun. gebes Ayo. Jos. Oh ha hey ye opla ha goyang Siti. Yo. Lolo. Yo. He. Ah. Jos. Lo. Ya. Yo. Ya. Yo. Ya. Awas. Mundur sing hati-hati ya Restu Budaya. Mbak Kayin. Kowe nyapa ning kono Mbak Kayin? Ayo. Lo. He. Yo. He. Dosa. Goyang Siti Jol iki jaranane iya di jaranan Restu Budaya ya bangga oke lo Mas Gogon. Hae, hosa, yo, hae, oh hae, lo, oh hae, oh hae, oh hae, oh hae. Ayo Restu Budaya. Dunia Taman Juroko ini bersama Restu Budaya.
seikat janji. So ada dia Jawa ayah. dan juga ada Bina Jamu Singapura. Iyo, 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 iyo. Kudo Solo muda lan mudi ning taman curug ning pinggir Bengawan Solo muda lan mudi awan lan bengi do suka-suka nanging ojo iket janji. Sesat gowo kencing tresno banyu bengawan sinora cahya ning bulan lir sewu duyan ameret gugah kenangan ngersake nutong wong sarwa ana ning taman curug ning pinggir Bengawan Solo. Oh ah, ya, ya, la, la, ya, ya, la, la, auf. Josh. Ha, ha. Resto budaya. Halo. Os. Yo, ho a, ha he, ho a, ha he, lo, ho a, ha he, ho a, ha he, yo, ho a, ayo biar sing ngati do, obla, ye, yeah. Yo.
Usa. Ayo. Alon-alon sing prayit longger. Apa turangga imut oh la. Yeah. Goyangane iya ha oh. Yeah. Ha ho ha yo ha ho ha yo ha ho ha yo Oh ah. Just Yeah. Ho ah. Ha ho ah. Ha ho ah. Ho ah. Out. Just. Dah. Just. Amuk daya ngrotong kira sing ati-ati turangga putri turangga imut ya mangga ya he Oke Pak Rudi, matur suwun. Oh. Ayo Nduk. Oh. He. Hey. Hop. Nggih para Sri Kandi sampun gugur wonten satemahing palagan Yongger restu budaya manpa. Bapa slamet. Sesarengan kalian Bapa Yani telasan ibu ingkang sakeluarga nggih. Ya. Ridu mawur mangawur wurahan tangarane ajurit gong makuru gongso netak kadya putula
rakata ingkang gajah layu sapi. Ayo manaku nyuwun ngombe malyun ngombe. Aku nyuwun toya wening lan aku njaluk toya wening. Bar mari mangkono aku njaluk mangan, Pak. Njaluk mangan ya. Wes mangane apa nggih? Mangane kembang kang anggondo arum. Ridu mawur mangawur awur-awuran. Tengaraning ajurit gong makuru gongso tatak kadya putula panjiting turangga westi rakata ingkang dajala layu sapi. Ayo bapak aku nyuwun enggal diterke bali omah. Aku pamit, aku nyuwun pamit, Pak. Mengko dhisik. Hop. Babar kasang saya pating paringe siung ngisis. Ampak-ampak kang kebak wolak. Tinulak sang tapa kedhep kerep dahulu kasirep lerep sadara sirena. Aku aluk angan maneh. Aluk mangan maneh. Iki mau kancane 6 saiki balik 6 meneh wae. Oi jaluk mangan apa nduk Cahayu kene tak winangkani we. Kowe jaluk kembang sing gandane wangi, pahit. Yen kono jaluk sempol man. Jaluk sempol. Ser. Mina Jaya Audio Professional. Hop. Ayayo. Ayayo. Tiga pakopi. Jas. Hae. Ayo lonjok. Restu Budaya. Wene ana sing kalem-kalem nduk Tia Cahayu. kepranan sroning atiku Jajale. nalikane pisanan ketemu dasar priya kang sebeto wicaksana lan ledo ing karya Pancen kepenak temen mestu budaya. kepranan salah bawane nyoto lenting wasisi Digayangke Kang Panut Digayengke. Ayo. Wiraga sarta wirama nyata dika priya kang Waraga restu budaya.
tresno Yo. saya rembaka Ya. Eling. Rino gelawan wengi Iya. sliramu tak anti-anti wong bagus tak impi-impi Sing sabar wong ayu. sabar saka Jajali to jajali. Raluput panggrah hitammu Hono tresno sajroning hatiku Bos. Ayo, elah dalah. Op. Mapane penak wale. Jalanane jinak iki lho, lah dalah. Op. Yo kene dok, kene mapan kene, Ger. Bos. Awas. Sikile nek sosih kono sik lali kok sing kepedhot kepalane. Wale lah. Opo? Lebu. Sing ngendang sapa? Agus ketuk. DRS. Ayo. Muhammad. DRS Seketuk. Hop. Matur gunging manuwun menika kala wau sampun kita pirsani menggahipun wonten turangga imut wonten dalu menika sesarengan kalian paguyuban restu budaya wonten dalu menika. Sebelumnya saya ucapkan terima kasih kepada para penonton dan juga yang hadir untuk malam hari ini. Tentunya ini tadi kita sudah sajikan dari personil yang nomor 1. Jadi untuk malam hari ini